Hei. Kocap. Kocap kacarito. Kala sumanten wonten ing Kadipaten Banterangin ya ing Kadipaten Ponorogo. Antaripun saking Dene Bagus Prabu Klana Sawandara kang pedhalane saking panjenenganipun Boko Pertoso. Sakti kang berbudi Bawalaksana. Ora tegas gredas kang papak palune pandi kang sisane grendo bebasane. Arane kang muni kang wujudaken pati bujangga anu kang jenebet Bujang Ganong. Ora badhe kanyanya kota praja kang para mantri kang sami nandhang gandrung kabrangun. Wastane pun saking kang Prabu Klana Sawandara kang badhe medal ingkang sasana Pagelaran Agung. Ingkang badhe ketindakipun Raja Kediri wonten kusmani ayu kang Dewi Sangga Langit. Boyong nang kutha Bantarangin gadanipun saking kang Batas Permaesuripun saking Dadi Permaisurinya Prabu Klana Sewandana. Ladalah para wadya bala patih, para wadya bala Ponorogo ora bakal boyong Sangga Langit kang ulangke Dewi Sangga Langit lega dening ati. Ayo ger bocah bagus untuk lagu aduh. Hey. Oh. Oh. Hey. Oh. Hey. Oh. Ah. Oh. Hey. Oh. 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 Hey. Oh. Oh. Hey. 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 Al. Oh. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Ladalah. Hey. Oh. Oh. Hey. Hey. Iyo. Terus. Oh. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Edan. Oh. Hey. Hey. Hey.
Lagi Ki. Ya lah. Bopo-bopone hebat. Hebat. Nggon sakmene iso mecut. Cilik. Hah? Nggone cilik. Lah iya tapi bopone hebat iso mecut. Hebat. Sampai kena tanganku. Odoh, ndindrok. Kosong. Awakmu nek kene metu ganong, adik-adik metu joget ganong. Ganong. Mari joget, umume pengganong mari joget langsung olahraga. Olahraga. Selantung. Langsung olahraga ya. Iya, selantung. Ayo Mas, olahraga. Jalan tol. Yuk. Ayo. Biar semangat tepuk tangannya mana dulu dong, tepuk tangannya. Wah. Saiki ganti letrek. Ambil ancang-ancang. Satu. Iya. Satu. Iya. Eh, Nyapa nduk kono? sepedamu nduk kono nek mulih sepedamu nduk kono. Lah kok satu lagi nek kono? Ancang-ancang nang kene ae. Kok nek ancang-ancang nang kono mlayu nek sing nonton. Kene lho. Tuwek angel tuturane yo. Telu adikmu lho. Loh, iya. Telu adikmu. Rene nggawa adik ya? Iya. Mamulo.
Oh. Apa-apa? Apa? Iya, kok ya wani nyebut ndas. Lah yo. Jak lu, Dik. Aja ngomong. Saya tak aja ngomong. Saya tak aja ngomong. Ini yo. Apa ndasku? Lho nek magang ngono maprene. Maprene. Oh tak pangan ndasmu ra bendas engko. Wis rebek. Warek. Lah yo rebek gantenge kaya bekecot rebek. Mas Alek. Mas Alek ini ta? Ini ta? Mau? Podo. Loh. Lah iya ta? Ganti ke lo api. Ayo trek. Ya. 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 Ya, benakno sarunge. Cek rene. Aku gak terima mbok demen ndasku. Maaf ya apa sing apik. Aja mbok sabet, mau aku. Mas. Maling. Oh, maling sarung. Di sini dulu ya cek joget kok tari ular manuk. Oh iya. Aye, ular. Iki padha. Gawe apa, Ki? Oh, ben kok tadi ular mang. Dadi lho. Gak tali ular rek iku rek. Gak tali ular. Aku siap mati yo. Aku mbok gepuk ayo manget aku kok opel apa. Tapi aja gawe kuwi. Tak wae hiburan ben koyo tari ular. Delokon dhisik tak brenane. Yo, tapi Mingkem. Ya. Ora iso, Ki. teko pabrik Gi. Loh, iya toh. Wah. Aku gak terima aku. Nyapone. Sarungku mbok kono-ono. Ya, put. Iki gawe salat, Rek. Ku gawe salat, Rek. Aja ngawur kon niku, Wah, sesuai tambah lama hari ini. Awas kon. Rusak takon kotor takon ngumbahno kon. Ngumbahno, gak iso. Lho. Dat. Awas ana ketek. Awas ana ketek. Ketek Awas ana ketek. Ketek tuwek. Ketek tuwek untune entek tak. Hop. Asu. Awakku asu lho mboke asu. Gak apa-apa. Hiburan, Bro, hiburan. Iya, Oke. hiburan oke. Arek ganteng ngene. Jare salat kok miso. Orang ngene. Siraku dimut. Kaya kamu permen ae. Lapo siraya dhewe mbok mut. Sirahe iki siraya dhewe lapo mbok mut. Sopo ngemut? Moh. Elek. Wis. Stop. Stoplah engkau diriku. Sopo yang kono naboi? Mas. Hop. Saiki nyanyi. Koyoke dhewe kalah lucu Mas mbek iki. Ora ngono.
saiki nyanyi wae yo. Hiburane yo. Iso nyanyi ta? Iso. Aku sing nyanyi aku sing joget. Hah? Kowe sing nyanyi aku sing joget. Tapi sabar yo. Lho nyawer njaluk iku sing gawe apa njaluk aku ngaku urung lunas kok. Lho kowe urung lunas. Urung wei. Kowe iki ning kene iki niatmu menghibur wong-wong apa ora? Wis seru. Yo nek menghibur ya kudune sing ikhlas. Wis ikhlas tapi nek gak dibayar anakku mangan apa? Bal, jare iki kurang ajar. Wes joh kowe. Mingkem. Moh. Ono kon mingkem anak mbare. Heh? Kon mingkem anakmu mbare. Kon mingkem. Anakku tak taurene ya. Ya. Kok ini anakmu. Suki edan, kok suki edan. Letre edan. Kalau moro tangan, tidak boleh, loro dewe, kasihan lho. Wani ambek anakku. Endi anakmu? Duduk. Lho iki anakku kok. Lho. Terus apa? Apa? Gelo ta? Sudah jangan berteman. Jangan bertengkar, goblok. Lah yo, kita di sini untuk menghibur. Yo, kalau kamu bertengkar nanti tidak jadi terhibur. Mingkem. Uang itu mingkem angel iki. Betapa malang nasibku sehingga ditinggal ibu. Kon apa nanti kon? Ibu tiri hanya cinta kepada ayahku sayang. Tuki gendeng wonge edan. Hop. Stop. Aku gak iso nyanyi. Kon sing ngedan-ngedan kok aku kon sing entuk dhuwit. Kok aduh. Halo, Pak Purnomo, di sini ada orang yang gawat darurat. Monggo hadir di sini. Ayo macuto tak congor kon. Ayo, pacuto kok. Macuto tak congor kon, ayo. Delokon aku salto dhisik, kok genjawakmu. Kono sing entuk 20.000 kok teko mburi didum, oke? Mingkemo tak mingkemo. Trek. Temen cuk sumpah cuk. Bangkrek. 20.000 iki mang duwe balik, mang nyawer tali ular. Ngono. Nyawer 20.000 saiki dibalekno. Tak arek iki nek dadi opo ya? Tak atak sisik. Lungguh. Ambekan, yo. Ambekan sik. Aja sampe keambekan, yo. Kon mari entuk dhuwit ngamuk-ngamuk congor cocotmu engko. Rupamu koyo blekecut. Cek to, Aku bekecote kowe kaline. Ini taine bekecot. Endah ya Allah. Jangkrik kalah lucu aku rek. Gak apa-apa trek, gak apa-apa. Tenang. Aku kalah lucu. Ora ngono ne. Sing situk untune ganok, sing situk untune Kakean. Oh gak. Yo. Jadi umpama cokot-cokotan kon ngemut iki graot. Oh, luman. Wong luman. Teko mburi kok nangis. Lho nek nangis opo? Asu letrek ngono. Gak pek. Kekno balekno. Ya. Tak balekno yo. Tapi kon tak takoni. Yo. Iki dhuwit piro? 20.000. 20.000. Terus. Kon nek tuku rokok regane piro? Karek delok rokoke. Kon biasae rokok apa? Ilegal. Gajah baru piro? 20.000. 20.000. 18.000. Bojo. Lah iki bakul rokok kok. Iki lho bakul rokok.
Sudah, jangan berteman. Sudah, jangan berteman. Ya, aku takut. Kamu ayo. Kon mari minta maaf loh. Kon tak cokot dasmu. Kang Bokang. Bokang. Hah, longgo kono. Longgo. Cara musuh kermi. Kon gak dibayar. Wis tak bayar no. Oh iya wis salto. Ayo Salto. Iya, jare kepengen melok main. Ayo salto. Ayo cot pakai cot salto kok malah ngono salto. Aduh. Jangkrik dok mbok kepuk. Goblok. Kok jare kate melok main yang salto. Lah yo mangko lungguh tak sangoni. Wong dagelan golek ngamukan. Ediet. Jenenge Edi sih. Oh iku Edi yo. Jenenge Edi kok. Siapa kok sadhe. Jenenge lho Edi kok. Trek. Edi jenenge. Trek. Jenenge Edi. Iya ta? Iya. Edi 1, Edi 2. Oh apa Dedi yo Dedi. Ngono ngamuk. Muring-muring. Ya toh. Bengok dhewe. Iki mang ganong mari joget salto. Saltone ijen-ijen. Ijen-ijen. Yo. Mari adike aku kon gurung salto. Oke. Dudukno saltomu. Tuwek-tuwek saltone hebat. Dudukno wong Surabaya saltone hebat. Tepuk tangan untuk Mas Letrek. Manusia metik tanpa gigi. Lungguh sik iki jam waktu terbatas ya. Apa? Iya ta? Ya, engko dipaketno, ya. Yo ro dipak. Ya pinteran kuno daripada kon. Jane kon iki jane anak buah Pak Purnomo. Iki mang atraksi ijen-ijen. Satu ijen-ijen. Iki atraksi Surabaya. Biasane nek tuguan kan wonge ngadeg-ngadeg. Iki tuguan tugu mlumah. Nyoba ya. Ya. Mas Aldo, mudun. Dibantu Mas Amin. Aku golek cilik-cilik ae. Mas Amin. Nah, wis gede-gede kok pokak. Kon kok munggah trek ya? Munggah ya? Iya, munggah oke. Ayo Mas, bekul.
Iku mang atraksi tugu mlumah. Yo, kon ning ndukur. Ganti kon ning disor aku sing ndukur. Jancuk. Kon munggah yo munggah goblok. Rumangsa mono tulisane welcome ta. Apa? Munggah dong, munggah ning doko. Lah iya munggah. Lah iya kon lapo ning ngijek rai. Loh, iki maraimu ta? Iki gara-gara Faki lho. Sing salah kon nek waya atraksi ngono raimu slidekno. Singitan. Kuat agak. Oh, liyane. Liyane. Tugu 5. Ya, tugu 5. Ayo sing gede-gede kene. Iki, Febri. Iku apa? Toples. Kon, ples toples. Iki ndukur, iki ndukur. Iki ndukur, kon ndukur. Aku sing menek. Pondok rene ae. Cek iso. Nah, atraksi tugu 5 tanpa dibantu. Ya. Nah, ayo Letrek. Yo langsung ndukur. Ayo Amin munggah Amin. Ambek Letrek. Nah. Enggak. Aku munggah sikilku langsung tak silakne. Ya. Tugu 5. Lu ngopres ya? Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Engko tok ndukur sikilku tak silakno. Lapo kon gawe kathok pemerkosaan. Sing enak kon gak iso njopuk ning ngono lho kure. Ora jane aku nek kate meneh iki awakmu nek kathokan iki genah sing kuat. Kathokmu iki lho. Wis tak taleni, kon gak ngerti ae kathok entukmu goblok. Untung ae kon kathokan ngene, ndane kon gak kathokan api ana tali gajah. Kene Trek. Rene sik masalah kathok gampang. Awak dhewe nduk kene iki diundang bareng Turangga Sekar Wijaya Kusuma hadir di kawasan Desa Nyanyat Benjeng Gresik ten daleme Bapak
Ya Agus ta. Bapak Agus, Ibu Agus. Lho iki. Nah. Iki. Yo. Nek teko doan koyo katembat. Nah, pada malam hari ini Jaranan Turangga Sekar Wijaya Kusumo hadir di kawasan Desa Nyanyat teng daleme Bapak Ida Bagus dan Ibu Fitria. Nah, iki dalam acara ketok manuk Adik Lamaludin Zakir Susanto. Selamat menempuh bentuk baru. Iya, Mari bentuk ilincip, mari SNI ganti helm proyek. dicoba. Iki Kang maksudnya dicoba kayak ngoyo, anggitmu coba kayak apa? Matur suwun Bapak Bagus sak keluargane sampun purun ngundang kula pengganong sule. Mugi Bapak Bagus kata rejekine lan disukani kesehatan sak keluargane. Ndongakno ngono iku. Kon ndongakno. Fak. Delok, delok. Iya ngerti. Bapak Bagus prek. Bapak Bagus prek. Bapak Bagus sing ganteng dhewe. Bapak Bagus sing luman dhewe. Bapak Bagus sing luman dhewe. Bapak Bagus endi sawerane. Kon ngerti sing jenenge Adik Lamaludin. Panggile Udin ae ngono. Udin, celuk Udin. Udin. Oh iku. Iku dudu Udin iki Udo. Iki Udin. Nah, kene. Wis waras manuke. Ampun, bentuke padha karo ngene bapake tagak. Katru lu. Ya dicoba didelok nang bapake beke padha nek gak padha sunat maneh. Lon dhewe. Ki ndelok. Matur suwun. Ngene mangkate gak nyang. Nggih kula sambut riyen nggih adike nggih. Nggih matur nuwun Pak. Gak mang-mang. Adik Udin kelas berapa? 4 SD. Sok yen gede cita-citae dadi apa? Pemain sepak bola. Pemain sepak bola. Jajal sampai dadi pemain sepak bola, awakmu dadi bolae. Kene. Aku dadi kiper. Aku wasit. Kan akeh rambute. Ki lho sing dadi bolae. Iko. Ojo guyu yo. Dadi balik agak maju gak? Gak situ. Ora dhisik. Sampean sok meneh gede cita-citae dadi apa? Maling. Krungu kon. Krungu kon. Aku lo nakoni getun, sumpah getun aku. Tak dongakno muga-muga cita-citae sampean tercapai yo. Sampean seneng ditanggapno jaran kepang. Seneng. Seneng. Umpama sampean tak takoni, aku ambek Mas Letrek ganteng sing ndi? Ganteng aku. Krungu dhewe kon. Sampai keliru sing ganteng duduk aku, duduk Mas Uki. Sing ganteng iku. Gak percaya tak? Iku yo, sampe ngapunten nggih Bu. Sik yo sampean tak kandhani yo, Dik. Niku sempat viral Mas Dedik niku. Viral teng lho, pemain lho, FTV.
bintang film FTV ku. Taruh nih gone antv sih. Keceret menjelang ajal. Pemeran utama. Pemeran utama cuma terakhir. Cek metu. Gak sampai sak episode. Iya. Iki trek didongakno adike ya apa kok nek ndongakno. Tak dongakno Mas Bagus. Oh ya. Oh. Arek iki lapo ning kene. Fuck. Tak dongakno adik Mas Zakir berbakti kepada orang tua. Berbakti dan nusa dan bangsa. Ya kan? Tak dongakno meneh gede cita-citae dadi anak sing paling dibahagiakno oleh wong tuane. Amin. Jok koyo lho kan ya delokno dhewe lho koyo bola tenis lho. Ya. Awak dhewe rasa sesuwe bar ngene iki ana atraksi yang sangat spektakuler. Umume iki mang pertama jaranan dadi ana atraksi manusia pemakan ula. Bar ngono ganongan bar ngene ku ana atraksi yang sangat spektakuler khusus di Desa Nyanyat teng daleme Bapak Bagus. Atraksi manusia pemakan LPG. Mangan LPG. Mari mangan cocote mbledos goblok. Matur suwun Dik nggih, sampai ningali sing tewenang ning kono. Hiburane tasik tetep lanjut nggih, monggo. Nah, awas manuke gondangan. Rame ini. Letrek. Eman nek gak diceluk. Ini artisnya. Ini manusia terkuat di bumi, wanita terkuat di bumi. Delok gelungane gawe bong sapi ceng. Kalah kono iki delok bong sapi cenge disunggi. Nah, ini. Hah? Dudingmu iku sawangung, ini keliru engko. Katembat. Jaluk lagu trek awak dhewe sing joget ya. Lagu napa Mas Letre? Lagu sing viral saiki. Sing viral saiki. Ya wis, apa? Apa? Hah? Usluk batok. Ya wis sakarepmu aku Jeng. joget. Sampe jare sing ruwes, enake apa Mas? Monggo manut mawon. Oke, monggo. Ora gintrang-gintrang kok. Bukit berbunga ya Mas. Ya. Bukit berbulu bro, pokok ya. Duduk. Oke. Ayo. Kaget aku. Ayo Mas. Ya. Adep nandi iki. Iki belas sembayang ora non. Ya.
Engkong